sudah sampai. Tak kandhani Pak, ki mau ki sik to. Kayak enak tripod cah marah. Nah, wis ki mau tak kandhani jadi. Iwak capek. Dua. Wong iwak lagi sendik-sendik kok dibuat. Iwak. Ini tak ketok panganane mbok kon nyoting opo lek sampe. Iki panganane. Wis guys. Coy ngambilan. Ikut tipak. Ora apa-apa kok panganane kok aku tipak nganggo. Iki mungkin tak kenane kok pokoke kaget ta. Lu yo deh. Iki dasar deh. Dasar abang deh. Iya deh. Wah, deh Pak. Goreng. Ini Pak kok kena arifin. Misalnya aku sama ini. Ya tunggu nih Mas Arif, Pak itu 3 juta nih. Kan kono lah. Pondekne yo kandhanane yo gablek kok. Dek niki asline ki apa gak mentolo ape dibelahi gak mentolo. Apa digoreng gak mentolo guys. Langsung goreng nek ngapini ya kok. Kalau iwak goreng, mau. Kok nek ditekoki mending ngene ya Pak. Nek pengen goreng iwak kok lene. Yo. Wong e pengen goreng Pak. Yo. Yo. Ya, Aku pengen mangan iwak le, iwak tak longi le ngono yo. Kapok. Aku ditinggal ngono kok yo. kan sore tak pakani. Aku enggak lampu tak pakani. Sore tak pakani. Cek mangan-mangan dhewe gak betul kok boleh ae. Orang mangan guys, tak. Ini dia. Yes. Saya. Mari makmi orang anu ni. Anak hitam itu nang iwak ya. Sekarang kau lah. Dam yo kowe kuwi guys. Nak kamu. Iwake lemu gemol. Kapok. Besok tak kon geledak lah. Guleng lah pokoknya. Senang pokoknya salam sopo. Wong aku ki nek omongan gak tau digugu, Dek. Omonganku ki mandi. Enggak mau kayak sini 45. Gak percaya, aku bakalan nek sing mati. Aku nek omongan wis kadung sekali tes ya dadi. Dadi gawe. Nek mau tak kandhani Pak, aku kayak menyene. Engko iku ora kena aku warisan, damis. Yo damis tenan iki. Heeh. Kandhani kok. Oh, kocok gemen-gemen. Takon. Nek tekoki aku nek atiku pas tak pasno ngono iki biasane pas. Nek gak pas yo gak. Wong digone aku ngrarisan. Angger tak pasno ngono ya nah itu iki jatah jelas. Apa enggak ada sampai pendel. Ngene RT ya. Untuk. Sampai lulus dulu. Aku nek arisan gak tahu. Tapi ngeterno iko, Pak. Kulo anu njupuk apa? Nomor rujukan, rujukan USG. Wong wis bojone wis ndoprak-ndoprok iki. Nggo mlaku wis loro. Nyengkal. Wis melorot paling. Wis sampe. Nanti pancing. Kok kon mancing kok? Copot aja dulu. Kon copot jero. Kok masuk. Terus dia sedih aku tak ngeterno anu. Rafa ben omah ya, Pak? Ben omah dhisik. Aku tak Tapi gak tenang maksudnya. wis tau tenang-tenang. Suwe-suwe gak tenang. Oh, gak suwi lah. Kan saya gak tenang. Ngeterno terus
konten apa metu sedilok mbek Iko. Wong ponakane nggih pancene wong mergawe kok dikongkon iwangi. Mas Ariti timbang mangan ngono. Lah nek niku iso ngedit tak kongkon ngedit tok ya Pak yo. Ora gocak iki. Ya nek bonuse dhewe nek ngedit kok. Tapi ora iso yo wis. Nanti iki kayak apa iki? Ini Korea itu kayak aku. Oke, Pak Am dipangan Pak Am le ngorong wong iki. Kapok ora kok. Lah ya iwak larang-larang kok blek. Oh, betul. Wis ngono ki aku tak peluncur anu, bareng iki luwur dhisik kene luwur. Pundang aku luwur terus aku tak marani kok. Guys, wis keseruan bersama apa? Mas Riko. Oke. Selanjut, aku mau untuk arisan sama sekolah. Ayo mangan. Ndek piro? Itu Dah, ngeri. 700 wis dienggo mangan cah sekolahan 1.000. Ya Allah lah isek 600. 600 terus tak celengno Rafa ning sekolahan 200. Isek 400. Isih 400 engko nggo tuku apa jenenge iki? Kulane sesuk ae moh. Penting mangan. Ya Allah, mangan, guys. Cek piro, guys? Rapat turu, wong kok Pak muring-muring wina kon rene sam. Si. Kan Nanti lah tahu cak orang tuh bayar gue piro masih orang bayar. Aku juga erek kok. iki damai sih melo arisan. Ya, 100. Ayo mangan ayo go sore. Apa? Piye sing panas lho. Wajan panas. Oh, kuwi ta. Ayo lah. Iya. Saiki. Jongko mbok sore apa Rabu. Pak kalau warung mbok tinggal kok. Ya Allah, untuk arisan ku tak endi? Oh, kandhane yo abang iki tok kok 200 kandhane. Walah. Akeh mbok dhuwitmu iki sik 300 apa mbok gopo? Ya Allah, diincer ngger duwe anakku. Astagfirullah. Wong gendek iki tak kon jikok masih tak nggo kulaan. Mergo susu. Rafai turu bingung ora mbayani tampak. Aku tak mulih sediluk tak aku tak luhur. Lu berdina. Aku ya pengen gawe karo Mas Eko piring. Kowe penting video apa anakmu? Padahal turu. Ijo, aku tak Iki rene. wedi nek nangis, Mbok. Terus wonge Darah tinggi. Wong kuwi mulane kedekatane mbek anak kurang ya kuwi. Kok ngantek Pak gak iso ngenengno anak iki berarti wong iki awake iki duwe gym. Gym iprit. Gym iprit iki sing ngetutno ndekne. Iya menerukan gerak-geriknya itu adalah jin iprit. Kuwi. Mulane wong nek mati piring ngono kae iso membong iki asine yo jin kiprit. Iya. wis omah. Mangan yo mangan, nyoh. Lerat seblak kowe gelem ah mie. Mie. Maros mbok mie. Wes sapa njaluk Untuk mana tak dino kanggo. Lho guys permanganmu kok mie anu. ketiau. Mie mangan kontane mangan ae, guys. Wis ben mangan ta apa-apa. Mati engko yo di pendem nek ora mangan. Mati ra mangan sego. Kok sak urip mangane telu. Iki mau ki yo tak nggo 100. Tak nggo nabung 100, 200, 300. duit iya apik sing langsung entek mbok daripada duit mie. Berarti kena anu ngono kuwi apa nek ngarane Reva ngono ki apa? Nasab. Asap. Apa? Duit nek duit Hisap. Oh, hisap. Engko duit padha kena hisap yo. Yo gak oleh. Kudune iki bersedekah. Kok ono panganan anake kuwi sedekah. Maupun orang lain itu sedekah.
Mun ambek anak dhewe rezekine akeh to. Wis ngeri. Pinter ya. Lah iya kok ditipu anakku secara Bener mbak lah daripada duit apa mbak simpen apa dadu kok nopo Pajero malah aku wesi iso Ya, karaten apa-apa, iso kok aku rusak iso ngeplok sing seneng kan wong tuane tok anake ora seneng asline anake pengen mangan Aku- iki adalah sebuah hisab Aku iso ben bergaya dihisab kok. karo Gusti Allah aku ben iso sama bergaya. dengan gayamu terlalu tinggi Ya iyalah. karena itu akan menghisap kelak nanti kalau di hari pertimbangan karena sangat tidak bermutu sekali karena anakmu pengen mangan kue tukune Pajero Mangan ki anak yo wis disiapkan. Tadi ada oblok-oblok. ya Sudah mending ada. panganane oblok-oblok tuh pada Pajero Lho mulane aku cepet kaya yo koyo Ngono. guru kok oblok-oblok kuwi harus ditirukan. jah bapak bah Wis tak pangani permen, Cuk. Wis tak pangani permen masuk ndak yo badek ngono. tak sampah Iki anu ya, Masem. Masem kandhane iya, Pak, Mak. Makku masem nek mulih ngene. Iya, iwakmu dibelih make, wong make pengen mangan iwak ngono. mulai sapan telepon sik oh Hmm? nek ora nek kowe iki ngupload yo ndekne rem mbok kowe ngontene apa wong Mbak Indah ndelok nginem terus. Mulih kok nek jare. Lah yo Mas Teh piye? Kok Mulih didelok? engko, wis tau delok gak Kok apa-apa. ditelepon? Wis ta, kowe iki manut aku. Wis ditelepon Mas Eko, terus Jam didelok. piro mure? Gak ro. Udah Tak mulai. gecek lho kok kowe iwakku mbok pateni. Terus kendin Mas Eko. Wis tak teleponan dek. Wis dapur. Tapi kok engko obong-bong. Piye mbok sidone iki ndekne iki wis rena iwake mati apa iwake mbok belah? Iya, wis dibelah lah matang tapi iki obong-obong. Iki nyek wong lho, nyek wong kowe tak ana kok. Piye? Kok diluk ku lho babu kok badhek tenan. Kowe mambu ora ta wis. Piye? Apa ki jenenge apa? Engko iki kok mau karek iya Mas mau dipangan Mas Oh, Eko alah. kok karek Aku ngebong-ngebong. tekoke apa ki jawabe ki apa? Lah apa Lena? Takokku ki ngene, iki iwake kowe kok masari petek mbok telepon ki mbok kendani piye? Mbok kandani nek iwake bebelah apa iwake nek mati? Terus mbok goreng. Dene yo urung ro. Lah ngono lho mbok jawabani. Kok jawaban Iwak iki wis gorengan ki ndek niki iwakku iki gorengan ki iwak mati dhewe utawa iwak tak pateni ngono le. Iya. Karepem. Iya, jawabane. Hei. Duh, Tidak begitu. Muang tak puter ndas. ora kuwi. Maksud iki ngene Mas Arifin wis roh purung. Urung roh berarti intine. Urung ro. Dah, wis. Hop. Iwak kuwi Hop. Urung roh ya. urung ro. Terus? engko bongi kok. Lah ya berarti intine ndene rong roh nek iwake wis digoreng. Wis roh. Ya Allah, omongan iki tunggalane Pak An iki lho. Kowe tek kandhane kowe nek omongan tunggalane Pak Am kowe iki nek omongan tunggu. Tak puter ndas semut ikuten. Oh dikendari iki mak intine iki masem iki ngero, mok roh gorengan. Masuk Berarti wis kondo nek iwake digoreng. Duh, kagak. Persis Pak. Jan iki ilmu sing nurun sapa kowe, Guys? Lho wis roh omah ngomong nek iwak kuwi Mas Arifin tak telepon ki roh iwake nek kuwi wis Gorengan. Tapi urung roh nek kuwi iki matine ki piye ki proses matine ki urung roh. Ya gak mungkin nek bodene gak takok. Gak i, wong dekne nyetir. Yo omongan kok Kowe ngomong iwakmu tak goreng ngono. Heeh. Kira Cek kowe ku. Iwakku kene aku pe mulih. Langsung apa mulih. tak kok dan dikirane iwak iku, iwak ning kulkas. Murah. Oh, iwak apaan? Telepon iwak apa pun? Ya Allah, pen ngono. Saiki gak mudeng nang kira aku jelasno jene somplak. Wis sak Loh, iki jelas dong. goblok kok sak goblok. Eh,
kowe jelasno iki karek ngene, intine iki masemi urung roh. Heeh. Ya. Urung roh nek iwake dipateni apa tarah mati. Urung roh. Urung roh. Heeh. Kuwi tapi dekne wis roh nek digoreng. Dipangan wis roh. Wes dah yuk. Aku tekokku ngono jawabnya yo kudu ngono ya, Mbok. Simpel mbok ubet-ubetno kok barang. Duh, pancen aku enggak kok Mas Eko Yo ora ngono Mas iki. Ih. Kok saiki ki tenan nang dalan piring yo ngecek tukaran yo ngono kuwi. Dek bengi yo sampe nangis mecucu kok kuwi Mbak Roma. Piye Mbak piye Mbak Roma? Mbak mie ayam ke apa? Oh pitak. Aku mau kalau Ndak. aku kok Ndak aku. Kakulan teh. Aku pengen mie ayam. Ngono ki wong tuwek terus pikiran, piye menggok. Lah aku iki kan urung tekok, urung bal. Nduk, mie ayam, Nduk. Antri, Mak. Antri pira, Nduk? Wong iki ben ngene ae. Lho, Men ngene aku. kok ngono? Iki ngene yo. Ora ngomong ngene. Bu aku pengen mie. Aku pengen ketiau. Mie ae. Aku kan ngomongno terus mbok enggakno. Kan aku bu iki takoni Mbak Roma. Antrine piro? Suwi apa ora kowe ngene. Aku kaya umpamane lak sok-sokan kaya apa mbok tinggal apa ono ora mbok jupuk ora apa mbok ono ngono ki. Aku ki wis ora sipate mae nek wis takok umpamane antri yo. Nek antri ki yo ora tuku. Pengen iki didhisikno diutamakan. Aku ki eroh. Terus aku tekokku ngene. Kuwi apa ndang apa? Apa ndang apa iki maksudnya kok takok antrian iki kena apa? Wong omah trimo gurine lho kok takok antriane sepiro? Angger takok, "Mbak isek apa ora? Aku siji." Aku mulai dhisik njupuk dhuwit engko tak jupuk. Simpel jane iki. Kowe ae sing mbok ana antriane piro kaya nantang Mbak Roma umpamane. Kira pikiran ndekne yo. Pikiranku Perkara mie lho. aku langsung mulai kok Ndak ngono. iya Len Wah pitek kono. cek ora ngono dancuk kowe aku ngono kok anak wong akeh rembu ya ora urus aku harus menggok ngono karepku ki nek wong tuwa iki kan ngene nek wong tuwa iki rak sak detile antrine jek suwe nduk ijek paling pira mak urung bar le nyauri karepku ki ngene lho engko nek bariku pira langsung aku mulai aku Berlinan jipuk dhewe gak dari gak pikirane ndek ni Iya somo pikiran piye? iya mulai berjipuk aku jip mulai Tapi kan teko antrian sik. teko antrian tok ki jek suwe apa ora aku Ora, mulai pemirsa tak kendani mae nek jenenge wis antri wong ora gelem balikne. Aku sing apal mbok pemirsa ndang. Kowe tukuno sing bendina urip mbek pemirsa apa mbek aku? Kok wong kowe iki nek anggere antri, alah wis ra sida ra mangan ra pateken ngono. Hah. Wong ngene iki dadi berpikir. tapi ki sing mangan anakku yo aku ki sero Lah tapi cucu koyo turuk kebo ambune brambang gitu. ganti isi pokoknya sing Brambang penting bosok. sing penting mangan enak iya Makanya para iya para bar entuk arisan mangan enak wis nyelengi 200.000 ki aku jatah mah kok entekno. 0 3 sik 5 6 7 8 Shopping. 10 Shopping guys. Kucik akisasi. Shopping. 2 3 400 dik kucik 400. Shopping guys, shopping. Sing rong bayar lho Aku piro? langsung ibu. Mama guys wis permisa wis ngono yo guys ku. Oblok aku ngelului mbok. Wong ibu dinikmati wong ingin pengen cepat kaya. Mbok ora aku. Ora. Kowe malah ilmune Lina apa ilmuku? Kowe nek tero. Ya sing penting wareg ya mbok le daripada sugih mangane oblok-oblok terus. Wis kowe krungu sing penting wareg to. Penting wareg yo oblok-oblok. Ngono ku ya. Wis permisa. Urip pisan tok.
Dada permesa. Sok ben nek loro sok ben jomboh yo sok waktune kapan. Wong nek loro mesti ora oleh mangan iki, kapung sek sehat iki mangan opo ae. Wis permesa, wis gas. Permesa ngono ae, sing penting sehat Dek iki walafiat. tuku ku ya, tuku timun ya. Dan Wis moh gak. wah aku lesu ibu. Muga-muga panjang umur kerah terus ngelajar terus ngene doa para lain wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku Pak kalau ngamuk kalau ora patangi. Oh, yo. Wis. Gas.